Saben malam Jumat, ahli kubur boleh nang oma. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalima. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Jumat ahli kubur boleh nang oma. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalima. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Kepacut temenan ger anak turunku. Kowe ora wirang podo mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunya bakal tak ring kesih dunyaku sing isih ana. Ahli kubur boleh nang oma. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalima. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Kepacut temenan ger anak turunku. Kowe ora wirang podo mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunya bakal tak ring kesih dunyaku sing